Pokoknya aja sampai dadi wong wedok iku annanah mannanah hannanah haddaqah barakah syaddaqah. Jangan sampai kamu jadi perempuan annanah ojo gampang sambat allati tuksirul anin wa tasyaqqi. Didi sambat opo-opo sambat en opo sambat. Tidak perlu seperti itu. Apa maneh mannanah ojo sampai we dadi wong wedok mannanah mannanah allati qalat li zaujiha qad fa'altu kada wa kada li ajli. Mas, aku demi sampean wis nglakoni ngene apa-apaane. Ndak perlu. Iki jenenge manana. Barakah allati tastahriku tulana hariha fi taskili wajhiha. Kowe nek maca aja suwi-suwi. Kowe aja dadi wong wedok nek maca sedina blek. Golek bojone sampean ning ndi kok gak ketok. Sik Pak, salon sewedina sewengi. Mondok aja. Enggak perlu. Biasa saja. Kanten penampilan itu hanya menarik mata. Bar kuwi apa? Haddaqah. Iki penting. Aja dadi wong wedok duwe haddaqah. Allati tarmi bi haddaqatiha ila kulli syai' wa tastahihi wa tukallifu thumma tukallifu zawjaha ila syira'iha. Dadi haddaqah iku dadi wong wedok sing mripate kuwi lincahe ra karuan. Angger delok barange wong liya pengin bar pengin meksa bojone kon nukone. Lihat. Kalau ini sesuai kemampuan suami kamu tidak masalah. Lan jaluke ya sing sopan sing penak. Sedekah wa kadzalik iki paling bahaya. Sekarang eranya media sosial. Ojo apa-apa mau omong nih sedekah iku allati tuksiru al-kalam. Perempuan yang memperbanyak omongan, situasi rumah tangga diumbar kemana-mana. Biyen ngomong mbek tangga saiki upload Pak, iki luwih bahaya nih. Gak perlu, tenang, dirembuk sunawi. Asmuka mukola selalu mendapatkan solusi dari Allah Subhanahu wa taala dalam setiap perjalanannya.